Hayon. Wah, monggo Mbak Sri rezeki. Piyaji kok grapyak semana nyah nyoh. Hayon. Kula kula iki rujak nanas apa rujak nongko Mbak Sri? Oh, rujak nongko iku pantese. Oh iya, rujake para sarjana. Pak Sarjono nembe tindak teng Bali kok. Oh, rujak nanas pantese wadahi gelas. Alah ora iso. Kok ora iso? Lah aku wingi tak ade gelas terus gelasku pecah kok. Oh. Wih, ya ngerujake. Ya ana. Hati-hati lho. Wingi karo Mbak Sasa nek jurakane katok guru-guru iso munggah kaji liramu ora ngerti lho. Oh. Engko tak critani engko bar bedhug dagelane nak metu. Katul katok. Heeh. Rujak nanas pantes wadahi gelas. Iya. Sigro anoto baris gumelar ngebaki dambyak dambyak kumre kelambai pinarong rapyak watang agate kumelar ngebeki sreng kumuro kabiar sosmarani pun ler ombae Gatorowan Dukoro Campur Sari Tuhun-tuhun kalau nuhun pulau tamu jati pun
Sari Madukoro, keluarga Biantoro. Lumantar kadang-kadang campur sari Madukoro kepareng badhe sowan Ngabiyantoro. Kendi wasan basmalah kalau dengan sang menika kepareng badhe kala witi uyon-uyon gandon suka parisuka kalau dengan sang menika. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugiya ingkang kanthi ikhlas jawab salipun kadang-kadang Madukoro binerkahan rezeki ingkang berkah melimpah lan barokah Allahumma. Ingkang kanthi ikhlas jawab salipun kadang-kadang Madukoro binerkahan Gusti Allah mugiyo pinayungan rahayu lujeng bergas maras Allahumma. Amin. Ngaturaken lujeng siang lujeng panggil lumar kadang-kadang sanggar campur sari Madukoro ingkang kelodangan sang menika ari ingkang piniji ari Sabtu pon Surya 28 warsa 2020 kadang-kadang sowan kadang-kadang ketimbalan ingkang minulya Ibu Maryam mi kaluwarga ageng. Agripun wontenaken adicara tasyakuran walimatul manten. Ingkang menulya Mbak Sarah. Samangke badhe jinatuk rompa kalian Mas Bagus Solikin. Putra panjalu saking kaluwarga ageng Bapak Suharli miwah Ibu Wartini. Nyuwun pandonga pangestu para tamu sedanipun mugi pikantuk berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugia risang pinangan tiyang kekalih. Samangke binerkahan keluarga ingkang bahagia. Binerkahan keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma. Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Selamat menempuh hidup yang baru. Keluarga yang bahagia, bahagia, bahagia selalu. Allahumma amin. Katerakan matur sembah nuwun. Kunjuk ingkang kinurmatan song-song agung. Bapak Kepala Desa, Desa Cekel. Lumarepipun. Bapak Kades, Bapak Kaur, Bapak RW, Bapak RT. Ingkang kinurmatan Bapak Linmas. Lumantar panjenengan nyuwun pangestu. Pangestu ingkang ageng Madukoro kepareng sowan Ngabiyantoro wonten laladan padukuhan jati Desa Cekel Karangrayung Grobogan Purwodadi. Catur manunggal. Catur jari Mbah Sigit Kondo catur kuwi papat reng gareng anggih manunggal nyawiji. Mbak Sri Rezeki. Widwati ingkang sampun kondang kaloka kaonang-onang. Pesinden ingkang sampun kulino mlebu metu tipi. Bapak Ibu, jumenengipun Mbak Ayu Sri Rezeki tak dereke sowan Ngabiyantoro. Yo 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 yo.
kurang keras ha, kurang keras ha. Sekaripun jumenengipun Mbak Ayu sudah segi tak dereke sowan ngabiyantara saged ya. Sowan saking Kabupaten Grobogan kilometer 16 Jalan Raya Solo Purwodadi ingkang kagungan toko bangunan ugi menika juraganipun rabu Bapak Ibu nggih menawi Bapak Ibu wonten jati badhe ngersakaken rabu saged sowan kali Mbak Sasa menika sadyan rabu telek nggih nggih Mbak Sasa Madukara monggo Cahayu. Wonten rabu komplit nggih. Nggih nggih alhamdulillah. Piyayi kok ya. Kayak kembar ya mau awan iki slirangmu karo nak Sasa. Piyayi. Nggih, mriku wedo ati ingkang angka katiga sowan saking ladan Kota Dingin Kota Salatiga. Sekarepun Mbak Ayu Risti Zaskia Madukara. Sampun jumeneng, sampun jengkar sowan kunjuk para tamu sedayanipun. Setunggal kali tiga widodari sampun jengkaraken jangkep. Widodari ingkang angka sekawan menika ugi sowan saking laladan Kota Lumpia Kota Semarang. Mahasiswi terbaik di Fakultas Kedokteran ternama di Kota Atlas. Beliau baru semester 3 Bapak Ibu minta doa restunya. Insyaallah kalau kelak dewasa beliau ambil jurusan dokter hewan nggih. Alhamdulillah. Mbak Ayu Ninis monggo berdiri dulu.
Kalau piyambak lumantar Madukara Campursari Garing Desa Rasakutha, katraken salam kalujengan, salam karajan, salam karawuhan kunjuk para tamu janipun. Segala lenggahan pinaran kanthi sekeca kadang-kadang pramugari bahagia. Jegeng anggrapi atur Mas Goto sekadang-kadang Karang Taruna Ibu Mariem keluarga geng. Gandrung
Sakit Darmo ngrajek bakul bakul kae ra sidi e parakan kaya kleru kowe ra ya kleru anu petopet ya awan iki Mas Budi Jepang ya katon beda ya no lha nggih Mas kok sumringah lho sumringah iki namine Mas Budi Jepang. Oh Budi jeng oh angsal gendane anyar nggih. Lah ya kok beda karo padatan iki Mas. Biasane beda ngene, biasane arep ora ono. Akrone no ono matamu iki. Maksude iki engko kan wis ora ono ning kene pindah ngalah nggon lho. Ngalah nggon. Kok utek kok cepet men lho. Abad sik monggo cahayu sineman ular kambang. Jarwa kabudayan Jawi. Nggih. Tabuh kalih welas kirang kalih dasa menit jeneman ulur kampung kapurwakan. Nggih lah. Menak yo para tamu nggih saged kalipur. Nggih. Mugi-mugi iso gawe seneng atine liyan ya Cahayu. Amin. Pratandha sapa teh sing kliru gawe seneng atine liyan insyaallah iku yo sebagian saka ngibadah. Nggih, Mas. Tak dereke. Jenenge ular iki ditokke sak wayah-wayahku yo menak. Penak dek. Lah nggih ular njenengan kaya ngoten. Kula mat-matan kok dek ulere kula niku. Wong ular iki kula niku ular jedung kok ra nggih. Monggo. Terima kasih.
Peniji keparang kasih ke kesawat awis langga meh raino. Jadi mantep sanggon-gon kadang anyangan-anyangan lho dik. Orang popo. Anjir tak dari keyayak malih. Menikam Mbak Ayu Sasa. Inggang swan saking ladan alun-alun Purwodadi ngerobokan. Purwodadi rak kotane sing dadi rak yonyatane. Madu koro tak dari ke. Bapak Ibu. Mari saksikan atraksi spektakuler. Coba dari pun Mbak Ayu Sasa, ikan swan saking lalat dan gerobokan. Apa naten cah apa sing metu barongan iya mbok tambahi barongan ke lho kok iya dicetake to nah iya ora tepo kita kok mbok iya aja mbok iya aja sen anu mbok iya mau mbak serine sing pengmet taram ha iya ketok-ketok nak sing jumenengi rak ya sing alus ngetoke nak piyayi alus piyayi alus piyayi surakarta kok koyo peh barongan mbok ora kira kok iya ora wangun kadang sing apik jengaripun widowati ingkang engko kalih kepareng jumeneng jengkar sowan ngabiyantara wonten dalemipun Ibu Mariam Mbak Ayu Sasa ingkang sowan saking laladan ngrobokan Purwodadi. Monggo cahayu. Lho, kok temu? Ambab bar gontok arum. Galiak, galiak. Jengaripun pengantin putri saking tepas wangi. Wonten wardinipun Mbak Ayu Sasa menika. Pengantin putri sampun kejangaraken kepaleng mbalang watu saking pengantin kakuh. Silah sandal murih. Saya pun, ya. Ini mana
bencur sik. Aja mbok tabuhi barengan terus. Lah sing ngangkat sapa ta? Para mentok nrengangil kandhane. Ayo, engko nak mbok tabuhi barengan ki halane kudu jujur oleh terus. Mbok tabuhi ya kok ayo kudu kopro. Bapak Ibu pangapunten nggih. Ndek wingi niku Mbak Sasa nggih mangan beling. Nggih maem lemper lho, hati-hati lho. Aja, wes. Kok dagelane metune bareng luhur. Nah, yo. Mengke ampun kondur rumiyin. Ampun kondur rumiyin nggih Bapak Ibu. Sabado badhe luhur mengke enten dagelan sing ajeng sing lebih berbahaya lagi. Niki sak. Mulai diacak lho padahal lho sirahku wis rada lara iki, guys. Padahal wong piyane alus. Wis piyane alus kok soya. Telah berpulang rahmatullah ya. Enten arit napa mboten? Oh, sliramu arep krepeli godhok. Ora nggo bathok sing musisimu ki lho siji-siji lak. Ah pecelane ya. Digoleki arit. Oh, berarti ngambil arit. Enten bendho napa mboten, Pak? Bendho. Kanggo maku gedhek. Ora, tak nggo maluni ndase ki lho. Lho. Lagi metu ditokno barongan. Oh ya, aku ki kurang anu to Mas, kurang berwibawa. Berwibawa anggun. Nah, ya. Kok ya wis metu barongan lho, barongan nek ditabuhi wong mati ngene kok sekarang. Iki dikai salaman sing saka kanggo kok biar fair. Sugeng siang Bu ingkang saking Suruh nggih. Oh nggih. Ale fan-fan iki saking Suruh sedaya nggih. Nggih, iki saking Suruh sedaya nggih. Ampun do tukaran mengke ampun do tukaran nggih. Niki masih dalam corona masa-masa pandemi. Corona. Harus. Jadi jangan bergerombol di sini. Tidak boleh. Di sini tidak boleh. Agak kesana ya Mas ya. Agak kesana. Parkirnya bareng ngerotok dua. Ngerotok apa sih? Genah madu karaki muka langsung parkirnya kok but tekan kono kebek loh Mas. Nunjuk nora yo pada. Becakku merasa melapungan. Mas gak becak sih. Yo nora dani. Ya jelas. Uluk salam lumantar Mbak Sasa. Ajikat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang konjuk tamu dan kakung Maha Putri nggih Mas. Nggih. Sugeng pinaraan ingkang saking Suruh sugeng midhangetaken madu karo sak rencang ngeten nggih. Mboten saking pekewong mboten tendaran mengke Mas. Disinambi mawon nggih Mas. Nggih. Ngeten nggih. Ngeten nggih Bu nggih. Nggih. Sarangan kali madu karang sama niko katuran langgam rumen sih kira dialus ngeten nggih. Terus kendangannya kira dialus buat ngeten niki ngeten niki ngeten niki nggih. Nggih. Ngetene sing alus. Tintingannya Mas? Tintingannya 6. Nggih. Pelok 6. Pelok 6. Apa ya? Apa nyanyi apa to? Katembe ngaturke langgam napa cahayu? Jane ape tak kaya ape-ape campur sari kene. Ya aku wis ora. Bisik. Ngatur ke apa cahayu? Mingkar mingkuring ukara akarana karena marti we'll be right back.
Aku yo suwe wis randi bojo kan yo wis. Oh katembe anjen nyuwun setunggalipun. Tak njaluk salaman iki lho Mas Siji. Oh badhe salaman riyen kalih tamu undangan besan njing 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 njing. Mas. Make nomor WA-ne nggih Mas. Oh badhe nyuwun nomor WA-ne Mas. Nggih. Anu nggih Mas, nomor WA-ne kula nggih. Njing njing. Yes. Ya Mas. Bojone pecinan karo wong liya. Ayo. Piye? Mas. Karo sliramu cocok keto e. Ah iya wong ketoke wonge ya rada ganteng gede dhuwur ngono ya Mas. Tapi iki sak upamane nang dadi bojoku ya ora tak gawe Mas. Ora kon but gawe. Tak kon turu terus tak turu terus. Tak laburi kuwi bluben. Bluben. Ben dino tak dilatih sithik-sithik ngene Mas. Alah. Tenan gak tak kon but gawe tenan Mas iki tenan. Estu nggih. Heeh tak kon turu tok terus tak lati sithik-sithik Mas. Iki campur sari yo. Ngaturke langgan apa Ndara? Katuran. Kangen nggih mawon. Oh kangen nggih. Lho pitung sasi lawasi kangen. Ayo ayo. Assalamualaikum Mbak Kaji.
paksa langkah. Niki mau anu sulenge mboten Mas Bogang. Mas Bogang ketembe wonten pakaryan wonten Mekah Madinah. Nggih niki nak Pak Solikin badhe tak silai. Pak Solikin SPD lho, katane Kang Garing wonten suruh lho raya. Monggo to Madukara, liwung kapiarsa to. Tiga Putra Audio HR Production. Solikin rasipun manah pripun Bapak sowan wonten Karang Rayung benerkah sehat nggih Pak nggih. Niki lho mantar lagu insyaallah saged damel jambe saya tombo kesel panjenengan. Kula janji kinten suruh nggih Pak nggih. Nggih kula ajeng setor rabuk wonten ajeng setor pupuk wonten suruh nggih kali Mbak Sinten menika kan lanjut. Lho lha ya sinten ngono kok ya. Rabuk apa Mbak Sasa? Oh. Iya rabuk. Pupuk alami ya. Mosok piyai alus kok Pak Solikin kok mbok padake pupuk letong ya. Pupuk alami. Asato pandito
Solikin matur sekali. Ini ibu nih. Sangat. Ya ibu. Buatan saking ini ibu. Kalau isin ibu ibu. Buatan S2 S2. Ini S2 kalau buatan nampang ngerti ini. S2 ini betul mamon. Lalu kalau isin omas mas. Oh juga kayaknya empat. Ini betul mamon kalau lagi. Ini buatan. Loh Pak Dereng kok. Pak merdu urung rampung. Jadi saat ritan gak usah. Sabdo Pandito mong siramu dan sisi aku mong itu dilati atris mengupang kata-kata mutiara mengatakan tak kenal makannya tak sayang. Monggo matur karo.
yuk besan kodian dan ketingan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak yang berbahagia, tamu undangan yang terhormat, selamat datang kita tetapkan sedulur rawuh kita hantarkan Jati Ceker Karang Rayu. Terima kasih.
Ika Putra Audio, HR Multi Media, NC. Jeng ya cok, dasar kata-kataku rokoknya segudang garam. Dipun aturi saking Bapak Solikin saking suruh. Wis tak dum setugul-setugul pratandha matur sembah nuwun. Aku ra mundur. Cita, ngeten ya cah bagus. Heeh. Thank you.
Mbak Ninis, ternyata fans club dari jenengan kok banyak sekali ya Dek ya. Ada ya dong, titik-titik yang bagus, ada mas-mas yang keren. Madukara, Tiga Putra Musikal Audio HR Pro Production. K luas.
Matur sembah nuwun. Aho aho ayo, aho ya. Alus yo Dik. Sowan kok pundhen. Jaluk pangestu muga-muga sliramu lumantar Madukara. Laris manis Tanjung Kimpul yo nok. Ora pareng nakal lho. Aho he, ayo. Lurus ke depan, ambil kanan. Wonten pepundhen biniji ya, Nok. Sing sayur, sing rungkut. Ayo, aho, ahe ya. Eo, e. Ke masker menik, kebablasan, kebablasan. Anding cagak terat. Lah niku Bapak lu. Kuwi iki Pak Deku. Pak Yoyo iki cek. Lho. Iya, Ndek. Niku Pak Guru, Ndek, Pak Yoyo. Ampun nakal Mbak Sasa kali Mbak Sri lho. Sowan pepunden. Njaluk berkah pangestu, diberkahi Madukara laris manis. Pak Lurah. Nyuwun donga pangestu nggih. Nggih. Mugi-mugi kula sak rencang paringi laris. Amin. Kajaba nyuwun pangestu kula nggih nyuwun sanget. Alah, Dik. Pak Mamat kuwi duwe jimat lho, Dik. Piye? Oh, jimate Mas Mamat kuwi. Kowe njaluk jimat laris. Iya, iya. Matur kalih Mas Mamat. Lho, aku ku biasane nek disembur lurah terus laris kok sak bola. Pak, semburo, Pak. Lah nggih. Semburo estu, Pak. Sembur, Pak. Ning aku nek disembur aku mau raiku. Lah, sing pundi sing disembur? Ya ngono kuwi. Maksudnya tanganku lho, tangan. Sembur tangan. Matur sowan kalih Bapak Lurah, monggo. Nggih, pangapunten Bapak, paring asma sinten, Pak? Pak Mamat. Kepo koyo duri asma tak kenal mana tak saya. Oh iya, matur. Nggih, Pak Lurah badhe ngersake tetembangan menapa, Bapak? Lho, mosok jenengan malah nderek kula, Pak. Aku yo pekewoh karo Bu Lurah. Malah nek nderek dugi Subang, Pak. Jawa-jawa mriko rak yo. Oh nggih. Wonten Idam Sari, ngagem bawa mboten, Pak? Nggih, ngagem bawa. Nek ngagem bawa niku tambah 75, Pak. Larang sak niki, Pak. Mbak Sri. Nggih. Kowe ra aja ngisini-sini aku. Lho, pripun? Kowe aja kulino sowan matur njaluk duit. Kula ki mboten nyuwun. Nak sriramu arep nyuwun tulung gareng jaluke sisan raketan sing bek. Ya kuwi padha wae. Nggih. Ngagem bawa nggih, Pak nggih. Ngagem dipun palarke, Dik. Ngagem palaran mboten. Niku nggih diringi kalih nika Orjen. Mboten diringi cangkemmu kuwi. Sinden. Lho yo tak genahke ngono. Sinden nak sinden mantan gentro iki ra ya. Duwong ayu pepucaneng ati kaya ngene wong nandhang asma. Aku
Dukoro dados dari widodari saking kayangan loro iki lho. Nggih. Rasa pripun, Pak? Lho, ajam nggih, Pak, nggih. Lho, lah kok malah jenengan tangkep bae wong jenengan niku sing ngrasake apa wis ora krasa ya? Mbak Sri. Nggih. Sampun pirsa saya pengenipun Bapak Lurah menika kepiring kiri. Nggih. Menika nanipun Bapak Dr. Andes Gamin Laras Budoyo. Nggih. Bapak Gamin Laras Budoyo menika sampun tepang Bapak Camat Boyolali. Oh, dereng oh menika Bapak Camat. Menika kancanipun. Kancanipun. Oh, tak kira nek kene camate. Mbah Gamin Laras iki biasane iki sida mukti apa lho, Dik? Nggih. Oh, ngoten. Ibu Pertiwi biasane lha. Oh, nggih. Lah nggih nek ajeng dhewe riyen nggih mboten apa-apa. Mboten masalah, Mbah Gamin. Ketemu mawon tetep kula tampi kok, Mbah. Oh, langsung kes. Ketiba saya. Ah, senyanyi ngerti aku toh.
Madukara. Yeah.
jenengane gak selesai. Nek tapi aku ora podo e. Kepala desa anjih. Piye nok? Kok kono abang aku biru aku. Alah lah ya sliramu ki ora pareng ngono ah. Ayo. Jarene wonge dhuwur aku dadi rapopo ngalah aku sing gedhe kon ngalah. Oh, sing gedhe tuwa ki wis ngalah. Ayo, nemeneni yo Pak nek enten ibu 20 lah Pak. Tarik sih. Iki bojone, bojone Mas Yanto ayo goyang sik. Tarik sih semangka lagunipun. Semangka. Nggih, monggo. Assalamualaikum Mas Yanto. Sehat berkas waras. Niki jok teng SMK enten niki prai layare kalono prai. Oke, kita berbaen DJ-nya dari Madukara Sembanuwun Pak Yayok murah rezekinya. Sehat selalu. Berkah barokah dan berkah Allah. Allahumma amin. Madukara 3 Putra Audio. Ada duo Madukara datang ini. Iki. Iya. Bu Yanto ini sekolah hewae wis. Ayo Pak, sini Pak, sini Pak. Ayo Pak, sini Pak, banyak Pak. Ayo Pak. Terangkan
lagi spesial buat Ibu Kepala Desa Desa Teker. Lagunya ada Tarik Sis Semongko Madukara. Jan semongkone Bu Lurah lho. Pripun? Alus to? Oh, piyayi budaya kok. Injih, kok beda karo aku ya? Piye? Hah? Semongkomu elik to? Semongkoku basa wae. Oh, mantan gali kok. Padake Bu Lurah budaya. Kini tinggal aku selalu Allahumma amin. Amin. Bukane pun sampun kaaturaken wonten tambahan apa Mbak Ayu sedherek Mbak Sasa? Wonten prau layar Kang Mas. Enjih. Ayo Mas, nek digenjot Mas Anto. Thank you.
Anjas moro ari mami. Paripurna sowan Bapak Baslan.
Jurakane Mas Sambalado Rizky Saskia. Yo wis langsung aja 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 Madugara Tiga Putra Audio AR Multimedia. Tak sapa untuk teman-teman KB dari Sobat Mas Cekel SMG Indonesia. Aku nangis, rambut.
cermati lirik demi lirik lho Mbak Resti itu sempat berkesan di hatinya seorang Gareng. Apa maneh sing mbok goleki rumangsaku kabeh wis tak turuti. Tiba tangiku mung kanggo kowe senajan saanane. Aku pengen duet kembali Mbak Resti. Mumpung kita bermain di tembang lagu baru dari Madukara. Tepuk kasih nanti sama Mbak Ninis ya, thank you. Madukara. HR Multimedia. Oh, salaman dulu. Ini aku terima kasih audio. Di sore yang bahagia, hadir aja. Hai. Sama
kasih Mbak Risti Saskia. Nggih, wonten Kidung Wahyu Kolosebo. Nggih, monggo Cahayu. Dendeng dendeng dendeng. Tiga Putra Musikal Audio HR Multimedia Madu Madu Kara Musik Hut Indonesia. Satu persembahan tersebut buat teman-teman kami SMG Indonesia Kaji Community Jati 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 Ceker.
langsung ada berbeja kasa masuk di mata Indonesia. Tiga Putra Audio HR Multimedia Encik Bana. Thank you.
namanya Mbak Ninis. Jane gareng iki yo lara lho, Dik. Lho kenapa, Mas? Lara ora mergo apa-apa. Lah mergani. Lara kepengin ketemu karo seliramu, Dik. Lah apa tekan ta, Mas? Lara rindu. Opon jalukmu sahayu aja guyang malaria apa malaria itu, setia rasanya sewindu.
Mbak. Sampun ya, Mas. Sapa to sing kulino nguring-nguring kabudayan Jawi? Nggih, pripun. Insyaallah berkah barokah. Amin. Nang kanane ya, insyaallah selalu bahagia. Ning kanane. Wis tau ana? Kalau Mas Garing sudah pernah bilang, selalu jaga mood, selalu berdoa, terus jangan lupa bahagia. Ya.